Iki bolo domba Garut iki. Jos lagi nas-nasane iki. Wah, jan. Ki regane iki jos lagi regane iki. Domba. Iki sing duwe iki sing cilik iki lho, jeragane iki. Ya, pedus iki lah gak apa lah, Rek. Ya, pedus iki lah gak apa lah. Wis dicampur. Kambing hari ini pasar Dampit Bolo. Harga mulai naik iki kambingnya iki, lanang-lanang ini iki. Kita Pak Mus iki paling iki. Kita Pak Mus. Lanang super iki regane ono dek 2 juta lek ngene iki. Gede sak ngene iki. 2.000-an iki gak sampai 2.000 sing ngene-ngene iki. Harga di bawah 2 juta lek ngene iki 19, 50, lek 19 iki. Domba Garut deh, nyuting domba Garut mana iki? Siungnya jan jos iki. Iki teh Pak Wid Jeragan masih belum ngisi kosong bolo. Iki biasanya sekitar 50 ekor iki Pak Wid iki biasanya gitu. Ini masih ada sekitar 20-an iki paling kurang akeh iki Pak Wid iki ya. Ini babon jerabang super. Iki senduroan iki. Kupingnya senduro iki. Posisi hamil tua. Babon super. Ini gitu boleh oleh super. Nah, ini. Ini tawa sih. Ini kayak tawa ini. Babon tawa. Super. Babon gede sami ini harga sekitar di 2 jutaan nih. 2 juta. Kadang-kadang ya ono sing di sore 2 juta barang yang gede-gede ini. Babon super. Tuh. Harga kambing mulai naik, iki mulai naik titik-titik. Yang golek babon super ya iki. Super. Iki barang iki. Jerabang super. Gue ya babon nih kok. Tinggal ngisi kandang babon super langsung merapat pasar Dampit Wagian pasar Dampit. Ini babon super ini. Oh ya, jan jos iki. Jerabang iki. Hamil iki, posisine hamil iki jan iki. Ono 3 wulanan. Babon super. Super babon di bolo. Harga di 2 jutaan nih kambing super ini kayaknya men. Ini. Kepalanya besar. Kepala super.
titik jeragan iki Pak Sujiyoto. Wis masih cek stok kurang akeh iki barang iki kali.